Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Rifka Nafsiatul Fadilah saking kelas manajemen perkantoran 3 absen 19. Ing mriki kula badhe nyeritakaken cerkak ingkang duweni irah-irahan bebek putih seka Sendangwangi. Ing Sendangwangi ana sawijining sendang bening sing wis turun-temurun dijaga warga. Sendang kuwi dikelilingi wit randuk gedhe, klampis lan rumput gajah sing subur. Saben esuk kabut tipis ngegantung ing dhuwur banyu, gawe swasana ayem lan mistis. Wong desa kerep teka kanggo adus, nyuci utawa mung ngedhokake pikiran sawise nyambut gawe. Saka kabeh warga desa, Riko bocah kelas 5 sing alus lan seneng gambar iku sing paling kerep teka menyang Sendang. Saben sore dheweke lungguh ana watu gepeng karo buku gambar lan pensil. Riko seneng nyawang wit-witan, swara banyu lan kewan sing mlaku-mlaku ing pinggiran Sendang. Siji sore sing cerah nalika Riko arep nggambar wit randu sing lagi kembang, dheweke kaget amarga weruh ana bebek putih nglangi alon-alon. Wulune putih, resik kaya kapas anyar, lan mripate bening kaya ngerti maksude Riko. Bebek kuwi beda karo bebek desa biasane. Riko nggumun, "Wah, bebek apa iki? Ayu banget," ujare alon-alon. Bebek putih kuwi nyedak luwih cedhak, banjur ngikik cilik kaya ngejak kenalan. Riko nglempar godhong tipis lan bebek kuwi ngoyak kanthi lucu. Saka sore iku saben Riko teka, bebek putih kuwi mesti muncul kaya wis nunggu. Kabar bab bebek putih langsung sumebar ing desa. Bocah-bocah padha kepengin ndeleng, dene wong dewasa ana sing percaya yen kemunculan bebek putih iku tetenger apik kanggo desa. Nanging ana uga sing kepengin njupuk bebek mau amarga nganggep langka lan larang legane. Sawijining sore, nalika langit peteng lan angin kenceng, awan-awan udan, bebek putih kuwi ora katon. Riko ndadak kuwatir. Dheweke ngubengi pinggir Sendang, mlaku cepet karo napas kebesek. Banyu Sendang wiwit muni lirih amarga titik udan wis mudhun setitik. Aja-aja ana sing njupuk bebek iki, pikir Riko. Nalika arep nyerah, krungu swara lirih saka arah semak pring. Kwek, kwek. Riko nyedak kanthi ati-ati. Nalika ngintip, dheweke kaget amarga bebek putih kuwi kebek tali perangkap. Sayape kesrimpet balok pring cilik, lan bebeke katon lemes. "Lho, kok kaya ngene iki? Sapa sing wani masang perangkap ning kene?" ujare Riko sambil nggrundel. Kanthi telaten lan ati-ati, Riko ngeculake tali perangkap. Bebek kuwi banjur ambruk alon, ambekane seret, nanging ora cilaka parah. Nalika wis bebas, bebek putih nyandak ing dhengkule Riko kaya matur nuwun marang bocah sing welas asih kuwi. Warta yen bebek putih dijebak langsung sumebar. Desa dadi rame, ana sing prihatin nanging ana uga sing tetep kepengin duwe bebek kuwi. Riko dadi kuwatir banget yen bebek kuwi bakal direbut utawa malah didol wong sing rakus. Akhire lurah desa mutusake nganakake rembugan darurat ing balai desa. Warga padha teka, ana sing emosi, ana sing sedih. Riko banjur maju nyritakake sak perkara sing dialami. Dheweke nyritakake kepiye bebek kuwi dadi kancane, kepiye perangkap iku nemahi bebek, lan kenapa bebek putih iku kudu dijaga. Sawise rembugan dawa, lurah gawe tetembungan. Wiwit dina iki, bebek putih saka Sendangwangi ora kena diganggu, ora kena digoleki, ora kena dijupuk. Bebek iki dadi lambang kerukunan lan pangayoman desa. Sing langgar bakal oleh paukuman adat. Warga kabeh sarujuk, keamanan ing sacedhake Sendang ditambah. Wong sing masang perangkap ora tau ketemu, nanging warga yakin dheweke ora bakal wani nyoba meneh. Sawise aturan kuwi ditetepake, bebek putih dadi luwih aman. Saben sore Riko bali menyang Sendang karo lega. Bebek putih kuwi nglangi kanthi atine bungah, kaya ngerti yen saiki wis dilindhungi kabeh warga desa. Wiwit wektu iku, bebek putih ora mung dadi kancane Riko, nanging uga dadi simbol kerukunan, rasa welas lan pelestarian alam tumrap warga Sendangwangi.
Crita iki terus diceritake saka generasi ke generasi. Dadi dongeng-dongeng sing tansah dieling-eling. Lan nganti saiki, sapa wae sing teka menyang Sendangwangi mesti bakal krungu dongeng bab bocah ing nyelametake bebek putih lan desa sing guyub njaga sendange. Mekaten cekak ingkang kula saged critakaken menawi wonten kelintar-kelintunipun kula nyuwun agengipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.